Mumet geden. Halo Le. Halo Mbok, aku ya nyeli lho, mosok bayar listrik saiki mundak. Walah Le, janjane kuwi ora mundak. Kowe kerja dari ngomah, kanggo listrik ya oke. Ya jelas pajeke mundak. Bener Mbok. Ki apik lho Le. Bantu wong ra mampu, listrikku gratis Le. Nek wayahe bayar ya dibayar listrike. Sak durunge tanggal 20. Ya wis Mbok, nak lu tak bayarin listrikku saiki. Wah, jebul bayar listrik neng ati ya rasane lega. Juga tak bribe, wong gawe atiku lara. Rasane ati